Assalamualaikum, assalamualaikum. Kembang belajar jalan manis kan. Oh, ya. Ikan berkait campur kualitas berisi. Mau belajar cara kualitas barang. Lantan kurang ini kali jalan dua nyon ngapun terengah. Kemudian seperti pokoknya sabang seperti biang. Benong dan apa berlawang itu. Pantotan pocentelan kang aran isi roto sejak. Bah, monggo jenengan suka nih kula penampakan suara-suara yang jelas. Orang kait-kait ting nek ini nampan suara-suaramu dan penampakanmu tuh. Ratu jin awan muncul anak gini. Kita tahu bongi. Ini tahu bongi. Kalau cek marem demi ya. Ngap. Mau tak tinggali bolong. Genderone ndek mburi kamera lo. Please monitor. Ada wetengku sampai senep. Serem banget. Apane sing serem iki? Mari gereng suara. Rodok mburi titik kamerane enggak. Oke. Oh, Bangipun nyusul rene jare infone bolo. Bangipun nyusul rene jarene. Info-infonya. Oh, baradame setan ana kene. Oh. Wes, ora angun kene bolo. Apa jenenge? Kene iki lho, apa jenenge? Maksude kene wis kene. Kene yo. Suarane kayak buyut wowo. Wes yo CCTV kene yo. Del yo. Kono dhuwur tak obongi, isor tak obongi. Langsung isore tripod tak obongi. Ya kalau oke. Iki settingane suara hatene ditinggal di isor piye? Oh iya. Aduh, kecemplung. Wis gak apa-apa. Kecemplung gak apa-apa. Oke, bola tak tinggal diluk-diluk ya. Mek ngombe. Aduh, rasanya kegembriming sumpah deh gini. Ora ngedok ya aku. Tak obongi 3 titik. Yo ndek isore HP. No isor kayu kuno. Aku sing ngrasakno ndek kayu iku. Moro ndek isor iku ya.
Pancene ono ndek kono lah iku Vivian iku wis. Gereng-gereng Bang. Iki Bang Ipul nyusul nang lokasi kok lho. Nggak sorot kamera ya. Nggih Mi. Wis tak tinggal sik follow.